Rek, aku ate ngeprank Febriane. Dina iki dia ngajak aku balik apa nih ngawi, tapi aku pura-pura gak gelem, pura-pura kunsu ngono lho. Bani wong toko. Sik ngenteni wong toko. Swimmer. Wong toko rek. Prank dimulai. Ya, akhirnya mulai neng ngawi yang. Begini apa? Yang, begini rasa neng dong mulai neng ngawi. Jadi aku mau balik neng ngawi ki, paksa. Aku ki mau, kan dani aku mau melok kok Lah maksudmu ki piye? Begini jani bojoku pura. Ya orang ngono ya nyapa masih bojone aku balik neng omahku sik kowe ning kono sik nyapa. Astagfirullah, kadung tak belani saka Ngawi sampai Banyuwangi. Iki perjalananane 12 jam. Aku pengangkon. Ngangkon ke nyesel aku. Ya ora sebagai suami yang baik. Emak kok cek pengen kene poke. Wah, Landri ribangetan kowe iki. Kok mau melok. Ya wis anu karepmu. Nak kowe bojoku, ya melok aku. Nak kowe ora bojoku, ya wis mulya ning wong tuamu. Nak kena tak ganduli ya karo aku, nak ora kena ya terserahmu wis. Ayo, nak kowe kena tak ganduli melok aku. Nak ora kena ae tak pamit ning wong tuamu. Aku wis kesel ngadepi keadaan kok ngene iki ning kowe iki. Ayo. Iku prank iki lho, prank. Aku stroke suwe-suwe ngrasakne koyo ngene iki kowe kelakuanmu prank. Ya cacat. Mau darno mau. Emang kowe kan cowokmu yang dia yang jelowe aku loh. Sopo? Ya kowe mau pas memburi demek kowe pura. Iya sih dek ini ane ini apa nih? Daguku paling demek ini mu? Mantem ini.